Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam takzim dumateng sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan samudayanipun linangkung para kasepuhan para kisepuh wonten Curug Wondogiri Blambangan Bawang Banjarnegara ingkang tansah kawula taklimi. Sedaya para ingkang anggadhahi komunitas ingkang tansah dalam tresnani, sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan selawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalam tresnani. Sedaya para pecinta ziarah kubur, pecinta sarkop, pecinta turki utawa turut kijing ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya para pecinta alam sedunia Nuswantara ugi kang tansah dalem tresnani. Alhamdulillah ing siang menika dalam sampun waget sowan wonten makamipun Kyai Tunggul Manik wonten Curug Wondogiri Blambangan Bawang Banjarnegara. Saperlu nyadong kaberkahan mugi pun paringana barokah donya barokah akhirat, pun paringana slamet donya ugi slamet akhirat. Sedaya wau saged kalampahan merga saking sifat khub utawi demen kalih lelampah. Khub utawa demen menika beban sakmangkih ingkang dados kanikmatan. Man zara aliman faqad zarani wa man zarani wajabat lahu syafaati. Al mautu ka'sun wa kullu man syaribuhu al mautu babun wa kullu man dahilu. Kawontenan ingkang pun remeni kangge ziarah kubur menika sairtos ngilingaken awake dhewe nggih gesang saking Gusti Allah sakmangke wangsul kundur ugi dumateng Gusti Allah. Eling kalih pati sakwanci-wanci badhe tumuju lan ugi badhe kepanggih kalih pati. Ananging sisa umur kula lan panjenengan sami mboten mangertos kapan tumuju pati. Mila sisa umur ingkang boten mangertos monggo kaginaken ingkang sae miturut kemampuan kula lan panjenengan sami. Pramila monggo samiya latihan takzim kali tiyang sepah minggah dumateng guru. Ziarah kubur wonten pundi kemawon sae ananging langkung sae sakderengipun ziarah kubur wonten papan panggonan lintunipun ziarahi makam Rama Biyung simbah buyut syukur ketemu canggah ingkang hubak lan pawreksa desa ugi dipun ziarahi samangke pindah wonten makam-makam ya kecamatan kabupaten lan ugi kabupaten Lintu. Pekaten kemawon angenipun dalem matur kados biasanipun mbok wonten atur kawula ingkang kirang pas, kirang sae, kirang trapsila, kirang angka ungguh, kirang suposita, kirang tata krama, kirang nuju prana dumateng panjenengan sama selaku pamirsa dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam bagi para pecinta ziarah kubur. Afwan jidan, assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin. Waget sowan Kyai Tunggul Manik wonten Bawang. Saderma nyadong kaberkahanipun beliau para kasepuhan, para luhur. Alhamdulillah bablangkon sampun dumugi makamipun Resi Tunggul Manik. Niki pranti damel pilenggahan nggih ngopi udut rikalan jenengan nembe saing tindak pundi-pundi kok kesel nggih minangka panjenengan nggo istirahat tak sakmenika wonten mriki sae. Papanipun dipun sediakaken kangge sinebut kemawon. Iku papan nggo pranti istirahat. Nggih. Niku di bawah niku pedesaan. Nah, niku kali gede. Niki ugi sami nggo papan pilenggahan medang ngopi nambani rasa kesel.
Niki biasa yang gerendeng wonten toyanipun, niki tingkas nggih rodok prei toyanipun. Nika makamipun. Saya gitu. Makam Resi Kyai Tunggul Manik Wondogiri Curug Blambangan. Niki mbok menawi panjenengan pengin apa kholwat niki mriki saged kholwat jenengan. Luar biasa. Go meditasi. Iko makamipun yang Tunggul Manik utawa Resi Tunggul Manik. Niki lihat dari kamera depan. Nggih. Niko. Kali gede. Kok arah wonten makom niko saking ngandhap. Nah, saking ngandhap niko. Minggah mriki. Minggah terus, minggah. Niko makamipun Resi Tunggul Manik. Luar biasa. Yo Allah. Monggo sami hub kali ziarah kubur sinten kemawon ingkang kaleres tindak dumugi Curug Blambangan Wondogiri kalodhangaken wekdal sowan dumateng makamipun Resi Kyai Tunggul Manik. Barokah nganggo yakin. Ngeten nggih. Niki minggah ala inna Allah niki makamipun Eyang Tunggul Manik. Subhanallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukrunillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedaya para sepuh pinisepuh sepuh kasepuhan samudyanipun ingkang tansah kawula takzimi, tinangkung para yai sepuh ingkang wonten ing menika Blambangan lan sak sekedhipun ingkang tansah kawula takzimugi. Sedaya para ingkang anggadhi majelis dzikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani, sedaya ingkang anggadhi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani, sedaya para menika pecinta ziarah kubur ingkang tansah kawula tresnani ugi pecinta alam sedunian suwantara. Salam takzim saking
Majlis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara lan salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09 saking Gumulung Wetan Sukan Banjarnegara. Alhamdulillah ing sapunika dalem slamet wonten inggih menika ngajeng makamipun beliau inggih menika Resi Kiai Tunggul Malik. Dalem boten saged matur sinten beliau ingkang saged inggih menika paring pangandikan inggih menika juru kunci utawi para kasepuhan-kasepuhan ingkang wonten Wondogiri Blambangan ugi para kasepuhan ingkang mangertos sinten beliau yang Tunggul Malik. Dalam namung nyadong kaberkahan supados barokah tumiba secara lahiriah kagem diri kawula garwa putra jamaah saha beliau ingkang caket utawi ingkang tebih saking kawula, beliau ingkang remen utawi ingkang kirang remen kalih kawula, beliau ingkang sampun mengenal utawa ingkang dereng mengenal dumateng diri kawula. Salam paseduluran. Khub dumateng ziarah kubur syarate nggih niku percaya, syarate mantep. Barokah insyaallah maujud. Donga-donga awake dhewe dereng saged dumugi dumateng Gusti Allah ning wasilah dumateng beliau Eyang Tunggul Manik lan Bapak gurunipun beliau ingkang sakmèke saged ninggahaken sedaya panyuwun kula lan panjenengan sami minggah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sinten ingkang kaleres tindak wonten daerah Blambangan mriki monggo kalodhangan wekdal sowan dumateng makamipun Eyang Tunggul Manik. Namung nyadong kaberkahan muga pun parengono slamet donya slamet akhirat, barokah donya barokah akhirat. Mekaten ingkang dalem saged aturaken wabile wonten ingkang kirang sae kirang pas kirang sopan kirang trapsila kirang gambu ugi kirang subaseta dalem manungsa biasa nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan tandang wudu nyawang. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat berziarah kubur. Selamat kagem pecinta ziarah kubur. Salam paseduluran selawati. Niki arah tumurunipun saking makam Resi Tunggul Manik. Niki arah tumurunipun makam Resi Tunggul Manik. Mangke badhe nerasaken lampah wonten makam lintunipun. Nyuwun barokah ziyadah donga panjenengan. Tasih tebih nika. Semangat.